mengucapkan selamat menempuh hidup baru buat mempelai berdua ya Mbak ya. Ini sumbangan spesial dari Rias pengantin Nur Suprapto yang beralamatkan di Teguhan Tanjung Tirto Merbah Sleman. Spesial buat Anda. Oh keluar di sini. Nguciwati yen anggeget lati ancinci halise sasawane lencir kuning nang samake See
gayeng Eca. Gayeng. Bu Dewi. Dalam. Ampun saya. Lah pripun ta? Nah, biasa mawon. Ampun tak klerok-klerok kayak gimana? Wah iya. Nggih, baleni gawean lawas, Mas. Oh, makasih. Nggih. Mangga. Suwera kambon kipet yang gue menggeh-menggeh Mas. Wakasan papuntanku upamane sekar ojo kang silayu Kebar katur langgam jiwat sinarangan kadang kinasih pramatri budaya putra ragil sinaran kadang rias Mbak Ayu Dewi lolo jam 3 lho guys. Hamong tansah tak laleke
tok karo ngetes. Dalem. Ra apa-apa ya, Mas. Mboten napa-napa. Sampean yo ora nyanding aku dadi aku ra pati rasa. Wekasan papuntenku umpamane segar aja kang silayu amung saja ndukku sira kang mas mesti